bebas ngoten lho Mbah. Kula niku sungkan mungkin lek dihujat pamite ngaji kok tibake kok malah nonton Insan Indri. Ora panggonane biasane niken kan panggonane teng wayangan, campursari dangdut telektun ngoten to. Lah niki teng pengajian kula kan nggih radi pripun ngoten lho. Ken nggih. Los nondok. Aku juga awake dhewe iki sik menungso nduk Ken. Ngaji ki yo penting, wayangan ki yo penting, dangdutan ki yo penting. Sampeyan rene lak yo ngaji to nduk. Wis ora sanggu nggo atekne wong-wong kae ora usah. Lah sing to mriki kan waras-waras sedaya nggih. Ken. Lho, mboten